Monggo Pak Bagi diaturi ngiras pantes minangkani karmane para pini sepuh ki mesti mat-matan sik ya toh. Dadi campur sari minang ciri khase ya ning mat-matan iki. Gene mengkono dangdut lan Pak Sapanunggalan iki minangka bumbune. Ya diaturke tintinganipun genderi Mbah Bayan. Janji sabar Ayo senggaan kirong kabeh. Pak Bakir Pak Bakri. Oh, Pak Bakri. Wes mirengke apa sinom nyamat, omben-ombenane kopi ginastel. Apa kuwi Mas? Legi panas tur kentel. Wah tenan. Tanggungan Bang Mekar plecit wis rasane ra kepikiran. Iya. Wis tenan. Senggaan. Pokoke sing meneng tak jejeli sepatu. Ayo. Ora MC iki kok dengare galak men lho. Piye? Ayo go nom-nom kabeh nek suarane angger kaya perjit. Ayo. Woing kongaren ki apa mau? Wohe ngaren menika kolang-kaling Mas. Nah, kuwi jarwo dosoke wong urip ngono kudu tansah eling karo sing pepaling, eling karo kang gawe urip. Ya mula kanthi nindakake sekabehing perintahe lan ngedoi sekabehing larangane. Nggih leres, Mbah. Mula kabeh sajroning kanikmatan kuwi kudu disyukuri. Nggih, Mbah. Iki malah kaya kiai. Nggih, Gus. Dus lah Gus. Nek Gus rada macem nek bus sira. Nggih, Mbah. Ya, tendukno lanjutno, Nduk. Ben kok tak weni sawabku manggonmu ning pasar Klegi saya laris. Ngopo ning pasar Legi? Anu jajan bakulake. Kok ning pasar Legi lho. Ayo Mas. tak junjat. Nah, ngene iki lho. Hama
mampir Mampir. mampir daleme Pak Debleng. Nggih. Moro ngene pelajar Kinten kono. disangoni napa nggih, Mas? Pak Debleng ki sembarang duwe iki. Ya toh, ning omah ya ana kursi. Nggih. Nah, iki malah lagi viral panjenengan Pak Debleng ki ternak wedhus. Nggih, mangke kula diparingi mendone. Mendo apa ki bagai pakanan sing wis ra kanggo kuwi lho. Pak dak sia temen lho aku lho. Monggo. Mas Farid, monggo dipun sekecakaken. Suara sore suarane Kejerok kapra dilelo-lelo wis ana sing duwe ya mlaku dhisik Ayo mulane iki tembung sakjerone tembang ning minangka dadi pitutur. Mlaku dhisik ora ngenteni yen wis tau digawe becik kudu dititeni. Ya, ngono lho karepe. Mas tak titeni tenan lho. Ya ya. Nek ora ana mantuk kula diparingi napa-napa tak titeni. cilakane nek ora ana apa-apa terus mau titeni ku malah dadi penyakit malah gitu. Ya. Menggawe engko si kucing seragenan sing kepinuk tuntak tuntak. Ya. Pipa pabrik sing padha prihatin aja mepet-mepet Sulululu enak ini lho monggo Pak Bakri sing kucing Buca, buca. Ay, ay, oh. Tak awe mong dan sakit ojo Pak Bakri. Usah, usah. Oh, oh. Awe mong dan sakit Inggih, Pak Bakri peparingipun tondo bingahipun penggalih. Tak donganane ya, Mas. Piye? Nggih muga-muga iki ana tunggale. Heeh. Heeh. Dongamu ya ngono kuwi tok ya. Heh? Ngono kuwi tok dongane.
Nggih mboten nah Mas. Nggih. Muga-muga ana tunggale dadi akeh berkah barokah. Nggih amin. mugi-mugi Pak Bakir Pak Bakri. Oh ya Gusti, bocah nek wis nyekel duit malah lalinan. Kowe wis tak kandhani ora usah nyekel duit. terus Nek kowe ra nyekel duit kene iki malah mletik. Lah kowe nampa sedelok malah bingung-bingung. mugi-mugi Pak Bakri tambah lancar rezekine nggih Mas Amin. nggih. Pinaringan segir waras, Amin. pinaringan panjang yuswa. Amin. Lah. Laris, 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 laris. Ya. Laris, laris, laris. Laris nek ngene cah. Apa Mas? Apane sing laris ning? Jarikku ben laris ngono lho Mas. Aku Aku dodol kok jarik ngono. semek tratap ngene. Nggih, matur sembah Nggih matur nuwun. nuwun. Lumantar Linda Popi pamundutanipun pepunden kula Pak Bakri sampun katuraken.